Kapyataning ruci ram rameng driya manawung manawung bohong kekuwunging wang wise esa selalu gembol manyar-manyar duk neng dunggul wono dadi alas alas dadi wono lho nuwun sewu lho ngger mboten ateges ing bapak ing sekolah ilmu menika nambui dateng perkawis menika babar pisan mboten namung sejatosipun kula namung badhe nyuwun mriksa sawetawis wekdal jengkan diku anak Prabu Duryudana menika mapan wonten ing sanggar pelanggatan menika mengko suraos ing kados pundi kepareng ambabarana ing bapak ing sekolah ilmu ngger nggih ngger anak Prabu ingin bapak ing kepatihan semanten ugi kula dereng saged andungkap kepareng paduka mugi sak mangke kepareng hamba barana ingkang sejati dhateng ing bapak ing kepatihan nggih bapak duno wonten dawa paman Hari Sengkuni kula wonten timbalan nggih anak Prabu mugi andados ing kawuningan anggen kula mapan wonten ing sanggar pelanggatan mereka istunipun boten kepingin tuhin kula mboten badhe mbetahaken menapa-menapa. Namung estunipun meri raos ing manah kula. Meri perkawis menapa? Kabar ingkang sumebar
para Pandhawa mapan wonten ing sanggar pelanggatan. Mongko gadhah yancas gegayuhan nedya nyuwargakaken dhateng tiyang sepuhipun inggih mriku paman Prabu Pandhu Diwayana. Mila mboten lega raos sing manah kula menawi kula tumunten derek mapan wonten ing sanggar pelanggatan nulat dhateng menapa ingkang tindaken dening para Pandhawa. Ah, syukur-syukur nggih, syukur. Menawi paduka tumunten nulat dhateng menapa dipun tindaken dening kadang-kadang paduka para Pandhawa. Menika ateges ngandika anak Prabu Tirudra menika nyengkuyung dhateng menapa sedyanipun para Pandhawa anggenipun kepengin nyuwargakaken dhateng tiyang sepuhipun inggih menika pun Prabu Pandhu Diwayana. Menika sae nggih, menika sae. Tegesipun paduka menika uyung-uyung anyengkuyung sedyanipun kadang paduka para Pandhawa. Sing kandha sinten? Lho. Kenging menapa paduka paring dawuh mekaten? Kula mboten badhe anyengkuyung sedyanipun para Pandhawa. Kula mboten badhe ngrajangi menawi dados gegayuhanipun para Pandhawa nanging anggen kula mapan wonten ing sanggar pelanggatan menika meminta dhateng panguwasaning dewa supados sak mangke dewa paring wewengan dhateng pun Duryudana duwen dewa nampi dhateng menapa ing sampun kula suwun Pandhawa kacupeta gesangipun wonten ing alam padhang Pandhawa kedah ngathang-athang dados batang. Mereka ingkang kula suwun dhateng para Jawata. Lho, nuwun sewu kok ngaten to, Nger. Jeneng ndika lajeng tumuntun nyuwun dhateng sangganing para Jawata supados paring srana becaipun para Pandhawa. Lakar mengkaten ingkang kula gayuh menika ingkang kula jangka. Nuwun sewu lho, Nger. Lajeng lepatipun menapa para Pandhawa teka paduka lajeng kepengin jang engka becaipun para Pandhawa. Menapa Pandhawa menika nggadhe kalepatan dhateng paduka anak Prabu Duryudana? Pandhawa gadhah sedya nyuwargakaken tiyang sepuh. Panjenengan malah teka badhe gadhahi pikajengan damel srana becaipun para Pandhawa. Wis ta Kakang ora usah kakehan gunem tanpa guna. Wong nyatane kersane anak Prabu Duryudana kaya ngono. Sampeyan karo aku ki minangka dadi punggawa nayaka. Ora usah dadak matur ingkang akeh-akeh apa sing dadi kersane anak Prabu Duryudana kuwi. Kakang karo aku mung wajib nyendikani. Lan mugi dadosna ing kawuringan. Menapa dados kegayuhan kula menika sejatosipun namung nenggo dhateng tumapaking wanci. Lho, liripun menapa paduka paring dawuh mekaten? Krana Kanjeng Hyang Pandya Bathari Durga wonten ing Dandang Mangure sampun nyarujuki tuwin sampun budidaya. Supados sak mangke sampun ngantos Pandhawa menika lana gesang wonten ing alam padhang Bapa Panembandana. Sringastina Maha Prabu Duryudana alon nangandika Ong alon nangandika dhaharining sun Werkudara Ong sumarebak gandha nalika semanten garu rasa mala dupa menyan ratus dadak sakule mangke sumingkir kang gandha arum kedadak anggon dlamis bacin banger tumedhaing sang Pandhawa Bathari Durga mapan wonten ing sanggar palanggatan negaring Astina kagyat nata ing Astina Prabu Duryudana wau ilmuci karane ayo Yeah.
Pandhawa Tata Gati Wisraya Indriyang Sasara Maruta Samirana lan marayang wisikan magulingan limo Eyang Pandhawa Bathari kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Eyang Bato-bato Batur Yudana tak tampa gawe gedhe ning ati kula lan pangestu ning pon Eyang Tamanana ya nggir kula pundi kok jimat Dayanana ing kasantosan ingkang sekawit Kanjeng Eyang paring dawuh bilih badhe angudane niki menawi dados pamintanipun ing wayah Pandhawa Yudana. Kula nyuwun dawuh paduka Kanjeng Eyang keparenga hamba Barana kados pundi pawartosipun. Menapa Pandhawa tasih gesang menapa sampun pejah? Duryudana, wonten timbalan. Mateni Pandhawa kuwi ora gampang. Nanging kanthi sarana pambudidaya kabeh bisa kaleksanan. Lho iki. Ngerti ya? Yen to dina samengko Pandhawa bakal tekaning mati nggir Duryudana. Liripun paduka paring dawuh ing mekaten dasaripun menapa? Aku monjo atur karang saning Iwang Pikulon Jatimurti, ya Sang Iwang Pikulon Bathara Guru. Supaya gawe sono pati ning para Pandhawa, apa kang dadi ature yang wing dandang mangurit napa dening Sang Hyang Jagadgiri Pratingkah. Samengko Puntadewa lan sakadang kadhane tinimbalan swana ning kayiwangan wigatine bakal kacemplung akon ing Kawah Candra Dimuka. Batobat-obat. Kabar iki mengkene mau muga-muga dadi bunga atimu Duryudana Jagadewa Bathara Hyang. Aduh! Aturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan kabungan menika badhe kula sugata mawi tata upacara kedah kados pundi ora usah ndadakaken sing tak jangka ya Duryudana ingkang wigati apa kang dadi pamintamu wis ndak lulusake mriki nanging kowe kudu eling Duryudana nalika semana kowe nyuwun kawane yangmu Pandhawa Bathari Durga supaya gawe srana pati ning para Pandhawa wis aku wis nyarujuki nanging nalika semana kowe uga wis nyarujuki lamun besok tekaning patimu lan sak kurawamu kowe ora mapan ana ing tempat suci ora mapan ana ing alam antara nanging sukmamu dadi balaning baju barat dene ragamu lan sak raganing para sata kurawa dadi panganing para baju barat kowe wis sago lho Duryudana dados endi paman pun mboten napa-napa wong mati niku ora ngrasakne napa-napa dados balanipun anak utawi Pandhawa Bathari Durga kula lan panjenengan ugi mboten kraos sampun nggih ingkang migati kanikmatan donya menika sagedipun jangka kanikmatan donya sagedipun gayuh perkara mati benjang kula lan panjenengan sampun mboten ngraosaken menawi cara kula dipun sarujuki kemawon nggih ngaten paman sengkuni inggih iya menawi telu mekaten jagat dados paseksen kula sak kadang kadian para sata kurawa mbincang menawi pejah sukmanipun dados balanipun Pandhawa Bathari Durga wondene raganipun Duryudana sak kurawanipun dados tedhanipun para baju barat batobat-obat pancen kaya mengkono bumi langit wis nekseni lho kok merosak kok ning antariksa kae saya iki dududan sinemeni nanging kae para-para kang padha nekseni ucape Duryudana hi mboten badhe silak kula putuku wonten dawuh dina samengko ngamarta nedeng kumpleng nggih mula ketapno para wadyabala Kurawa supaya ngejeki negara ing ngamarta tak bantu saka wadyabala dandang mangurik yen ngestina lan ngamarta wis dadi siji sing enggak dampar Prabu Duryudana upama Pandhawa isih urip ora bakal duwe papan ora bakal duwe derajat pangkat Duryudana wonten dawuh Kurawa dipun ketapaken sampun ngantos sak mangki wonten tiyang sanes sing ngejeki negari ngamarta nyatanipun ngamarta nembe kumplang inggih ngestaken dawuh
pangkatipun ing ngabdi benjang menapa boten ketang sambung obor cara lintang tu limangkat dinten menika nonton ngestaken bapak wis ora iso didandani kelakuane wong Ngastina. Lah nyata sampeyan arep golek mukdhe kok ancik-ancik marang kandhaning sedulur. Nganti anak Prabu Duryudana mentala ngorbanake kawan kadang-kadang kabeh. Oh. Dina iki Durna ora melu-melu perkara iki. Mengko mundhak klepetan dedosan. Dik Patih mangrampungi pakaryan sampeyan kula tak wangsul mawon wonten Joko Lima di. Tengaraning acurit kang makuru kongso ong tekapiro Kresna Parto maneher sakti niro ong ribun man ngawi sangganing polo soto kurowo ingkang putri panjat sungut buntur sasana lho sajake enten wigati mulya Mbah Barono ingkang sejati paman Kartomarma cumadung dawuh paman Suwatama cumadung dawuh aja mbok kendhani nggonmu dandan nanging malah kepara kenceng ana dur lho pripun penjangkane anak Prabu Duryudana kasembadan kasembadan sing pripun gone kepengin gawe pati ning para Pandhawa dibiyantu dening Sang Pandya Betari Durga ing Danbang Mangore. Wah. Terus iki Pandhawa tinimbalan sowanana ning Kayuwangan. Nggih, bakal dicemplungaken ning Kawah Candra Dimuka. Dipesthekke wayen to Pandhawa tekaning pati. Terus
Mula kowe didhawuhi supaya lumarap ana ing negara Ngamarta merga Ngamarta dina iki kumplang. Tegese ora ana ingkang ngrenggani. Kemaring anak Prabu Duryudana Ngamarta didadekke siji karo negara Ngastina. Aja nganti ana wong liya ingkang ngukum negara Ngamarta dulu. Nggih. Nek pun cetha ora eneng wonge. Nggih. Menyangen cetha ora eneng wonge negara Ngamarta kok jawi namung wonten negari Ngastina. Menyangen negara Ngamarta kok jawi namung wonten negari Ngastina. Mangkat aja kaya saka kuwi. Mangkat aja kaya bocah cilik. Nggih, ngestaken dawuh. Ayo entuk papan meneh, entuk panggonan meneh. Seneng-seneng, rupian-rupian, suka-suka pari suka. Pendowo tekaning pati neng kayangan kowe karo aku ngukup negara Ngamarta. Munggo Kakang Mas Kulo dherekaken. Kati Wisraya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Pana Margana Samirana lan Warayang Misian Makulingan Limo Misian Makulingan Limo Dipun Jara Maya cumadung dawuh Pandya Petari. Kula pun maling raga cumadung dawuh. Nadyan kula pun maling sukma cumadung dawuh. Nadyan kula pun wadya para dubriksa saking dandang mangurik. Minangka dadi pengajenge para dubriksa kula cumadung dawuh Pandya Petari. Jara Maya, kula wonten dawuh. Dina samengko kowe aja bali marang dandang mangurik. Nanging kabeh para wadya bala buta berkasaan jim setan. Padha ngodol lakuning para sata Kurawa. Laku dedemitan ngawat-awati lakuning para sata Kurawa ne bakal kejeki negara Ngamarta. Mekaten ya. Yen nganti mengko Kurawa wis lakon ngejeki negara Ngamarta, kowe bali yo sak kancamu. Yen nganti ana bobol boroting lakon, ana lakon ingkang nyandung nyrimpet lakuning para sata Kurawa bantunen Jara Maya. Yeah.
mati keneng opo mati den kani yoyo sudo coco prapteng kikir sukmanyo ilang raganyo terus ngalindir Pak Di Karto Pak Di Surtayu. Yo, Antasena, walah meh persis. Nganti tak kira Pak Di Karto Marmo bar ngeruh rambuté gondrong. Pak Di Surtayu, yo. Anak kula nang Antasena aku ingkang prapta ning negara Ngamarta. Wigati napa, Di? Kok segelar sepapan Wadyabala ngestina prating negara Ngamarta? Yo sejatiné ngene Antasena. Aku krungu kabar yen to Pandhawa ninggal praja Ngamarta. Muluk keparenging Kanjeng Koko Prabu Duryudana Kurawa kene nyelametake negara Ngamarta. Kose nyelametke tegese piye kuwi? Nyelametke aja ana wong liya ingkang bakal ngejeki negara ing Ngamarta mergo antaraning kula lan Pandhawa iki isih sedulur. Oh tegese Ngamarta aja nganti dijeki dening wong liya mergo Ngamarta komplang. Ngono to kuwi? Iya, nggih. Mula kang wektu iki aku njaluk kaludangan marang kowe Antasena semingkira para Kurawa bakal mapan ana ing negara Ngamarta mbetengi negara Ngamarta aja nganti ana mungsuh sing wani ngukup negara Ngamarta nek Antasena iki wong bodho tak kira wenehi dalan padhe ning gandeng Antasena iki sak ora-orane S1 mula nyuwun ngapura kabeh ngendikane Pak Dewi tak pitung tok pitung tegese piye aku wis apal watak wantuning para Kurawa. Aku wis ngerti pambeganing para Kurawa. Mula nek nganti Pak De sak kurawane iki arep nebone negara Ngamarta, padha karo aku masrahke Ngamarta iki marang para Sata Kurawa. Nek nganti mengko para Pandhawa kundur marang negara Ngamarta, aku bakal nampa duka. Mula Ngamarta kuwi ala becik bener luput, kanane kaya ngapa, aku sing tanggung jawab. Lho, Antasena, apa Pak De? Apa kowe ora percaya marang para Sata Kurawa? Percaya, sampeyan iki pepundhenku. Sampeyan iki wong tuaku. Ning aku ora pangling karo pambegane para Sata Kurawa. Pambegane wong atu amu Sata Kurawa. Milik nggendong lali. Tegese mesti bakal milik barang sing dudu darbeke. Mula kang saka kuwi nek Pak Di sak kurawane ora gelem semingkir saka negara Ngamarta, nuwun sewu. Nek aku kepaksa wani karo Pak Di, Pak Diku Sata Kurawa. Yen perlu tak babati gamane tak gulungi gendirane Pak Di. Ing kagiat risang kapirang urin angkul kinempit kempit dosang reknaning bawono oh wah pancen bocah ora kena diapusi ya bloko suto blak utang terus terang pancen niati Kurawa prapta ing negara Ngamarta mung kepingin ngukup negara Ngamarta tegese dadekke siji karo negara Ngastina mula rasaku ki an gunem tanpa guna yen kowe dadi pepalang tegese kudu mati Antasena yen Antasena tekaning pati Ngamarta dadi kukupane negara Ngastina lah rak tenan to mau-mau omong ngono ora sakokan omongan de nek ngono Pak Di sakrawane kudu tak singkirke wani karo wong tuamu sing tau dene apamu lena pangin utek bak dadamu ning marganing patimu sing lena prapting lalis Pak Di Surtayu Thank you.
Surtayu Nun sewu, sampean iku nek ngendika wong tuwa kudune iso digugu. Lek ora iso digugu mergane sampean mau ngandhake nek ngamarta kumplang Pandhawa sami teng kayangan. Ngamarta mboten wonten ingkang tenggo. Mula kula ngarep dhewe le mlaku supaya kula sing iso ngukup negara Ngamarta men dipirsani dening para kawula. Ning sampean ngerti mboten? Ngamarta enten sing tunggu. Lah. Sing tunggu sapa? Anak-anak Pandhawa. Antasena, Gathotkaca, Antarja komplit do nunggu negara Ngamarta. Kurawa bubar mawut tanpa kantenan. Ditrajang dening Gathotkaca. Arene ndi? Bali. Lah kok Bali iki piye? Sampeyan ajeng maju mang maju. Sampeyan iku padha karo ngedu karo Kurawa karo anak-anak Pandhawa. Do mudhar kabeh man. Kula mundur, Kartomarma mundur, Sotomo nglidhak.
Durgem po mlebu ICU. Oh, enak yang tunggu. Mula cok nenek ku nek mendengarkan keterangan iku dimat ke tenan, man. Pikir wong tua kok ngeplaki ya sampean ku gawe cilaka Kurawa. Sing kandha nek ngamarta suwung sinten? Lho tak takon. Pandya Betari Durgolan. Mula saniki niku akeh kabar ngapusi. Kabar sing ora nyata. Nek cara saniki bocah ngarani hoax. Lho, sing jegok sapa kuwi? Sing jegok jengkulmu mlocot to. Niku kabar ora nyata. Kabar ora nyata ora dinyatakke terus dilakoni. Lah, entek-entekne kaya ngene iki. Surtayu Babak Bundas, Kartomarmo Babak Bundas. Aswatama Tatu. Kurawa liyane bubar golek papan pendelikan. Pun pripun nek ngene iki? Surtayu Kartomarmo Aswatama mundur sing tak jagake Ngestina iki duwe bantrongan. Sinten? Lho kowe. Kowe iki werku darani Ngestina le. Nek nganti kowe kalah karo anak-anak Pandhawa, nek cara aku isin. Oh, kula kok biasa. Ora isin, mboten, ora maju. Lah. Mbane modar. Wong urip lu ya digawe kepenak man. Maju temu Antasena, modar malah kula. Wis. Ning wani to. Nek lewani niku wani. Nek Antasena niku pancen wong ampuh tenan, man. Wong pengpengan tenan. Ning wani. Ayo delok-delok. Delok-delok piye? Oh, delok-delok. Sampeyan kudune mikir. Wong tuwa niku nganggo mikir, perang niku entuke napa. Kula niku padine anak-anak Pandhawa. Kok kula marahi perang anak-anak Pandhawa niku napa mboten isin-isin karo wong kono-kono. Mbok go mikir, Mas. Ning iki anak Prabu Duryudana ngersake ngamarta didekke siji karo Ngestina. Oh, deke siji mung kari dawuhe penak wae. Ning sing wani Rontosena niku sapa? Lho, kowe mau muni wani. Ora wau. Mau karo saiki iki rungono gatalan dina mestine isih wani. Oh, wong niku ya suwe-suwe iso ora wani, suwe-suwe iso ora wani. Wani to. Oh, delok-delok ya. Oh, mudar tenan ya. Ning wani. Wayo. Muni wani ngono to. Kok aku sing nantang. Muni wani engko aku sing nantang. Oh, delok-delok. Wani to, to. Wayo, wani. Wani tenan, wani tenan. Tak tantangke aja kuwatir. Antase. Lah iki cahe. Iki lho wange. Mang tandangi dhewe. Ora urusan. Iki nek ora mlayu ngrekosake aduh. Arep ndi? Arep ora ana. Rene dhisik. Aku ki mbahmu lho Antasena ora bertulis simbah. Ning rene sik. Rene sik tenguk sing apik. Lungguh sing apik. Iya, iya. Sing ngetapke Kurawa arep mlengket ngamarta sapa? Mbah, sing ngandake sing ngepyake Kurawa tekan ngamarta sapa? Aku. Sing akon anak Prabu Duryudana. Tak takon sebabe apa kok sampeyan ngetapke Kurawa? Pandhawa lunga. Lungane nendi? Ora ngerti. Ngerti apa ora ngerti? Ora ngerti. Ngerti apa ora ngerti? Ora ngerti. Ora ngerti tenan, ora ngerti. Nek ora ngerti ya wis. Terus saiki aku tak takon karo kowe. Takon apa? Janjane Kurawa iki niate piye to? Kok pendak-pendak Pandhawa ora tau marahi Kurawa, kok Kurawa mesti marahi Pandhawa iki janjane karepe piye? Anak Prabu Duryudana ngersake Pandhawa mati. Pandhawa mati. Ha-ha. Lah salahi Pandhawa? Ora salah. Oh ngono. Ah. Ya wis, matur nuwun ya, Mbah. Badha-badha.
wis, aku tak rana ya. Rono ning ndi? Rana. Kena rono ning aku njaluk karo kowe. Saka kene tekan kono nyanyi. Nyanyi apa aku ki wis tuwa lho Antasena. Ora macem-macem ah. Isin aku nyanyi, nyanyi apa tak kepruk watu sirahmu semene wae. Ning sak banter-banterku nganti ora gelem nyanyi kepruk watu sirahmu. Apa ya? Mentak-mentak ya. Gewis. Sik to ngeling-eling cakepane. Nek nganti kleru tak duduk. Ha iya, kesuk kene tekan kono joget nyanyi nek mandek buandem watu kowe. Masa ora entuk mandek. Ora entuk kudu nyanyi terus. Mentak. Mentok, mentak. Tak kandani. Ha kene iso. Oh, tak duduk watu kowe. Iya, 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 iya. Iya, iya. Galak ira jamak-jamak madhep rono ge wis ngetok bandem ora madhep rono mentak mentak tangane joget takan karo mlaku mengrepamu aku izin ya Andarena ora kena izin syarat kok tekan kono anggere mandhep tak ajar kowe tak bandem watu wak bandemi watu kowe banget. Kok wis sedia watune kok aku bar ngerit kok. Mentak. Mentak. Nah, takan. Bokonge, bokonge. Ndase, ndase, ndasmu kuwi. Mengerut. Terus, terus wah ngri mandek tak bandem. Angisini sini. Ambek aja nelek. Ngetok ana kandang wae enak-enak ngarep ora nyambut gawe man sampean wong tuwa napa bocah pateh kok mencak-mencok isin mulo tukang golongan niki niku dudu teng Astina lho niku teng Amarta mencak-mencok sampean dhewe mbok mikir mentak mentak tak kandhane man mbok gagas to sampeyan iku umure pinten tuwa ah tuwa kok nyanyi mentok-mentok sampeyan iku patih nang wong nomor 2 teng Astina mentak-mentok sampeyan dhewe ora isin kula nek kaya ngoten niku mentak mentak man sampeyan kena deleke ora mentok. Woi, sedian kabeh. Man lancar mawon wangsul nekuk penjalin golek dalan yang baru. Oh,
carian putra lamun kawekasan ya kok wisanggeni maya wisanggeni maya Wisnu Praden to ong wisanggeni maya Wisnu Praden to ong Kang iya di Mas Kurawa nyedhaki negara Ngamarta iya mula aku wis matur karo Kakang Garkaca to sak tindake Siwa Ngamarta kowe karo aku dititipi negara iya aja nganti lirwa ya Kang iya Dimas ora bakal aku bakal bali marang Pringgondani yen durung ana keteranganku ndure besok apa pepunden Pandhawa bagus aku ya ngono ora bakal ninggal negara Ngamarta yen durung ana keterangan kundure sok kapan pepundenku para Pandhawa ayo Kang dirondani meneh negara Ngamarta sing bibit aja nganti ana ing marojol saka selaning garu mengko mundak kowe karo aku nampa dukaning pepunden Pandhawa ayo Dimas Antasena aku tak ngrondani lumantar dari Gandara ya sewang-sewangan Kakang Garukaca Arjuna kembar piye? Wah, kabeh ketemu slamet. Malah aku matur karo mbarep. Apa sing dadi panjangkaku tak aturake ana ing jroning sanggar pelanggatan. Mbarep isih kelingan ora bakal mendhung ngonku bakal topo broto. Yen durung kelakon ngunggahke kasuwargan wong tuaku. Dimas bakal matur apa? Bandu bapakku lan babu madrim wis kasembadan munggah ning kasuwargan. Aduh adiku di adik. Syukur yayi pun ngakang melu bunga. Yo. Yayaji kula wonten paring adhawuh sawi gandeng sedaya sampun ketingal padhang. Nggih, kula dherekaken kundur dhateng negari Ngamarta. Werkudara babarna sisan resik ana jagat iki Dimas. Wah, padha baliyo ning negara. Regeting jagat tak resikane Kresna kakangku. Iki sing tumbak cucukan. Kowe sing wadul karo Bathara Guru supaya guru mateni Pandhawa rak ngono to. Batu-batu, Mas. Niat kula mboten kados, Mas. Omong lajeng nganggo jerit-jerit. Wong wedone kaya mercon tarter-tarter. Batu-batu, Mas. Kersanipun kados pundi ayo bali? Inggih, bali. Inggih. Wadya balamu jak bali. Sing picak dituntun sing limpah digendong. Inggih wis tak kendhok ora bali ganggu gawe dulurku nggokekne tak kumbala geni. Nyuwun pamit yai.
lega rasane atiku yen durung urup Pandhawa ngathang-athang dadi bathang. Arsa madangi jagat tuk mungup-mungup aning sapucaking bukir marebak bangsa mirat keneng soroting surya mega lan gunung-gunung Wiwit Purwa Madya Musana pun paripurna. Ya Semar. Napa sing dipun dawaken sampun kula sembadan lan kula leksanakaken. Mugi-mugi sak pengker kula dusun nggih mriki tansah pinayungan ingkang kawidadan katentreman kebagas kewarasan menapa ing dipun jangkung bisa kasembadan sing digayuh bisa kaleksanan. Ya Semar. Semanten ugi nek lepat kula sak kanca kula nyuwun mangapunten pribadi lan minangka wakiling kanca-kanca duna dungkaping ngatur ceweting ngatur tindak tandhe ingkang mranani sedaya menika namung kandhek wonten ing gegujengan kemawon Ndara. Ya Semar. Sura Sudira janing Kang Ret Soh Brasta tekaping kula Darmastuti rahayu sami makarya rahayu sami pinanggih. Suminten ketiban cendhela cepat manten atur kula menawi wonten lepat kula sak kanca nyuwun pangapura Ndara.